Pun nggih. Alhamdulillah. Iso nek ngaji ning kene kaya ngene neh. Apik. Assalamualaikum Tamil. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kepala Desa Ngendro Ngendro Kilo. Mugi-mugi Pak Lurah niki senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala sehingga saged terus mbeta Ngendro Kilo niki adem ayem. Tentram lan makmur. Amin Allahumma. Amin. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya para alim, para kiai, para tokoh, wabil khusus sedaya pengurus Nahdlatul Ulama baik suryatan autan fidyatan ingkang rawuh ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal dening setunggal. Mugi-mugi boten ngirangi raos hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sedaya. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya masyarakat Ngendro Kilo. Sedaya masyarakat Kaliangkrik Magelang lan sedaya hadirin hadirat ingkang selawat serta salam boten kesupen mugi kunjuk kawula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi ingkang kita sedaya ajeng-ajeng syafaatipun binjang wonten ing dinten kiamat mugi-mugi sedaya ingkang rawuh dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah saderengipun ngaos mumpung niki tasik Sawal kula Muhammad Iqdam lan sedaya tim hadroh ngaturaken sugeng riyadin. Mohon maaf lahir batin menawi biasane jenengan ningali ning sosial media enek omongane Gus Iqdam sing larani atine panjenengan. Nyuwun agung ing pangapunten nggih. Masya Allah, kula pisan iki teng daerah mriki, dalane wis menggok-menggok cilik. Moro-moro gedine, cilik neh, gedine. Iki teko apa ora? Masya Allah, simpangan karo mobil rada angel. Supire buwi mung masya Allah barang dugi mriki. Kula wau padahal ngeten, iki engko sing delok wong pira? Engko enek wonge apa ora? Masya Allah barang dugi mriki enek sing ning dhuwur dak barang. Enek sing kuyo penekan niki ning mburi panggung beyek niki apa neh mak-mak simer-simer kuwi riyoyo klambine anyar simer-simer gilap-gilap sing duwe klambi dhewe. Alhamdulillah luar biasa niki ndudohne nek masyarakat Magelang niku guyub rukun ndudohne nek masyarakat Kaliangkrik niku guyub rukun duduh nenek masyarakat pun di desa ini wau Ngendro Kilo niki guyub rukun nopo malih kita sedaya niki khususnya tiang mukmin tiang muslim niki nembe manggi wulan sing istimewa inggih punika wulan suci Ramadan Aidil kabeh pas menangi wulan suci Ramadan yang mana nalikane awake dhewe niki kok nglakoni ibadah wajib sing jenenge poso kanthi dasar imanan wahtisaban ya yakin nek kuwi perintahe Gusti Allah dilakoni kanthi lillahi taala mantun niku ngarep-ngarep ganjaran yang Gusti Allah berkah saking poso niku wau napa hufira lahu mataqaddama min dzambi mongko dosane niku wau bakal diampura karo Gusti Allah jenengan duwe dosa napa mawon pokok ora dosa-dosa sing gedhe ora musyrik ora syirik ora zina lah niki bakal lebur luntur kabeh di ngapura Gusti Allah ananging nek ngomong nek poso nek ae dilakoni imanan wahtisaban sing lebur sing rontok niki dosa sing hubungane karo Gusti Allah lah wong Kaliangkrik wong Magelang niki krana ya uripe karo padha-padha menungsane mesti duwe dosa karo kiwa tengah tengene dadi nek poso tok niki nggih mboten cekap nggih nglontrok nek dosa-dosa bener dosa karo Gusti Allah luntur tapi dosa karo tandane niki dereng lun
luntur. Karena uang niku nek duwe dosa karo padha-padha menungsa utawa hak adami iki ya kudu dicethok ning menungsa karo menungsa, kadang karo tanggane beda rezeki meri. Tanggane kudunge luwe apik meri. Wonge teko. Biasane kudung coklat. Lah. Nek ra ngono, tanggane ngedukne kulkas. Kulkase tanggane dilebokne sirah. Dipikir sampai subuh. Tanggane ngedukne montor, montor lebokne sirah. Pikir sampai subuh. Wonge teko. Tanggane duwe putu diitungi, rabine jek diingi kok wis bayi. Wah. Sampai bayi dipikir sampai subuh. Lah awake dhewe duwe masalah-masalah karo tangga, bahkan kadang enek sing luwih nemen. Gas entek ngono yo njuwu aja jikok nek tanggane. Ibiane garangan-garangan iki. Lho mah dadadada. Nah. Rundo poso-poso buahe tanggane, peleme tanggane mateng, ya wis ora nembung pangan ngene. Lah barang-barang sing urusan karo sesama menungso ngeten iki kudu diselesekne padha-padha menung. Menungso bener nek poso nika nglebur dosane ae dhewe sing hubungane karo Gusti Allah. Tapi nek ae dhewe duwe dosa padha-padha menungsone niki nek ra njaluk halale niki nggih mboten beres. Jenengan pasani pirang-pirang tahun iki ora bakal tuntas. Kok istighfari pirang-pirang ewu istighfar iki ora bakal tuntas. Diutang ora disaur. Jangan mek gur ngibadah ae poso ae iki sampe mati yo pangga ditake. Ngoten lho. Lah mila berkah ae de urip ning Indonesia niki istimewa. Enek tradisi sing jenenge riyaya niki badan. Engko tangga teparo iki nyepaki jajan. Enek sing kongguan isi rengginang. Wonge yo enek ngono iki. Nah, kudung ping biasane. Nah. Gue enek sing ge apa-apa jajan-jajan ngoten niku. Terus akhire badan ngapuran-ngapuranan, biyen mamane satru, biyen mamane tukaran. Akhire ngapuran-ngapuranan. Terus mantun niku enek tradisi malih sing jenenge halal bi halal. Tiang sing mamane niku wau pegel napa krana cetuk akhire gak sida. Biyen arep bisanan krana ora cocok, enek sing genetone ora cocok, arahe ora cocok. Enek sing apa krana apa krana apa ora cocok. Lah iki malih ngapuran-ngapuranan wis ora apa-apa ora sida bisanan gak apa-apa. Enek sing krana nyapo neh, lah akhire malih tuntas kabeh. Lah jenengan nek posone kuwi mang berhasil imanan wahtisaban, mari kuwi riyaya iki ya gelem silaturahmi, gelem ngapuran-ngapuranan, gelem halal bihalal, jenengan bakal oleh sing jenenge Idul Fitri. Aid kuwi maknane Bali, Fitri kuwi resik kaya bayi sing tas lahir suci. Jenengan bakal resik mulakno wong nek berhasil tenan. Mari riyaya ngene iki mesti padhang, uripe tambah padhang, rezekine tambah jembar, ngibadahe tambah istiqomah. Tapi nek poso ya ora melu, riyaya melu. Wong ya teko. Sing ora melu poso melu riyaya wong ya teko. Lingguhe ning ndi? Wo sating operator. Lah. Klambine ireng. Lah. Alhamdulillah. Lha iki ngacung malah mak-mak iki. Ora poso ngakune M. M-e sak wulan. Banjir malah repot. Lah mila ae dhewe niki monggo. Mboten usah ngeten iki mlebu lang sawal ngeten iki dadi wong sing gengsi. Dadi wong dadak jaim. Wah, kae luweh tuwek, kae luweh nom, aku kudune ra ngenteni ae. Nek kae rung rene aku ya ora ana ngene-ngene. Mboten usah, selagi ada kesempatan, rajin-rajinlah untuk meminta maaf, dan panjenengan ketika ada orang meminta maaf, pandai-pandailah untuk memaafkan. Uripe panjenengan iki gen papat. Rizkine lancar. Amin Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Mila niki nek mlebu wulan Sawal ngeten iki
awake dhewe niku kudu sregep silaturahmi. Dene kok ora enek kesempatan keluar rumah untuk bersilaturahmi, niki yo gampang buka omah. Tiang niku nek ra metu nek sawal ngeten niki nek ra silaturahmi ning omah nampa tamu. Aja sampe mek gur menenge turu wer yo turu wae. Engko nek enek tanggane ora cocokno tutup neh. Nek ra ngono kadang enek sing kesregepen silaturahmi sampe gak tahu buka omah. Sampe kadang anake tanggane disilih, digolek sangu. Wong e teko. Kudu ngopo? Nah. Kadang ngilih anake tanggane padahal wis duwe anak telu, ngilih nek tanggane telu neh, dadi 6. Terus bak dan ini gelombe nih omah sing api-api tok. Wah iki saya ketahu. Iki 20.000 lagi. Wong itu kau iki. Nah, alhamdulillah. Yo bagi hasil gini no. Jadi pek dewi. Lah, mulak non jenengan ini seragam silaturahmi. Jadi dawai pun Syekh Sulaiman Al Bujairomi. Fadilah pun silaturahmi ini ku kagak sangat. Bagi silaturahmi asruhi solim mahmudah. Jadi hikmah barokah dari silaturahmi niki enek 10 sifat-sifat sing mahmudah, sifat-sifat sing terpuji. Ada 10 hal yang terpuji. Yang pertama adalah ketika seseorang itu mampu bersilaturahmi kaya panjenengan ngeten iki gelem luangne wektu kaya ngeten iki kan ya Allah niku budal jam pira niki wau. Udah subuh, enek sing jam 6, golek nggen, kadang wedakane kadung 2 kilo. Teko kene kena panas ya wajahe simer-simer. Iya toh, ambek kelop-kelop iki beh ra lekas-lekas omuk ge apa neh ngene iki. Iki slonjore kan gak iso iki. Lah nggih sira kabeh ya Allah, arep ninggal ning gedhing kok dindih kancane. Wis kuwi ngono akhire dimpet ae. Nah, wis muya ning kono ae. Wa fi silaturahmi asru isoin mahmudah. Ada 10 hal yang terpuji barokah silaturahmi. Kok jenengan ngeten iki senajan wel-welan tapi mangkaro jagongan Mbak jenengan daleme pundi, jenengan daleme pundi Bu, jenengan daleme pundi putrane pinten. Barokah silaturahmi niki kuat sangat. Yang pertama, uang niku sing gelem silaturahim, dawuhipun Syekh Sulaiman Al-Bujairomi, tiang niku bakal merkoleh, bakal angsal ridhoallah, ridhonipun Allah wa rahmatullah, lan bakal oleh rahmate Gusti Allah. Tapi nek tiang niku panggah rumangsa bener, rumangsa apik dhewe, dia membatasi hubungannya dengan orang lain, dadi yo gak patek silaturahmi, yo gak patek gelem nampa dayoh. Lah niki mungkin yang ngirengaken dhewe. Mila nek jenengan gelem silaturahmi entuk ridhone Gusti Allah wa rahmatullah. Sejalan kalian dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki wonten hadis qudsi dawaken. Dawuhipun Allah pripun? Ana Ar-Rahman wa hiya Ar-Rahmu. Aku ki zat yang memiliki kasih sayang. Itu kata Allah. Aku ki zat sing duwe kasih sayang. Sifat Rahman, sifat welas asih. Wa hiya Ar-Rahmu. Lah Ar-Rahman niki dari kata Ar-Rahmu. Yang artinya apa? Kekerabatan, seduluran. Tiang niku nek pengen duwe kasih sayang karo sesama menungso, niki kudu nyambung seduluran. Gus kula niku ya Allah, nek nyawang tiang niku powegel, nyawang tangga kula niku powegel, masya Allah. Kula niku duwe ati sing elek, roh tanggane panen, atine elek. Roh tanggane mantu, atine elek. Kula niku gampang pegel kalih tiyang. Roh wong duwe nikmat gak kuat. Kula niku sing kondang nika pegel. Kula niku kadung skin care, kuwi nek macak ayu nyalon gak oleh ulian kok salon. Sing ayu mah tangga kula. Lah niki kula niki kedah pripun, Gus? Lah niki, ayo sambungan kekerabatan. Nek jenengan gelem nyambung kekerabatan, man wasolaha wasoltuhu. Tiang niku nek gelem nyambung seduluran, rukun karo tanggane, rukun karo dulure, wasoltuhu. Allah Subhanahu wa taala akan menyambung rahmat untuk dirinya. Mulakno enek istilah wong nek pengin lancar rezekine, akeh rezekine kudu akeh dulure.
Nek bahasane wong bisnis, kalau kamu ingin lancar semuanya, perbanyaklah jaringan panjenengan. Nek jaringane tambah akeh ya tambah lancar. Lah wong nek titik-titik cetuk uang musuhan, pegel. Kalah ayu nesu. Kalah seksi nesu, kalah sugih nesu. Mbok kalah apa neh nesu. Apa titik-titik nesu eh mutung eh. Riyoyo klambine kok luwe apik tanggane, mulih ngono metu Mas mlewecur. Nyapo-nyapo nesu lah. Niki mboten sae. Monggo dadi wong sing pinter njaluk ngapura, nyambung seduluran dan mudah memaafkan. Man wasolaha wasol tuhu. Rahmate Gusti Allah bakal disambung kali panjenengan. Jenengan riayan dengan ikhlas, hari raya silaturahmi dengan ikhlas. Mamane lara kaya gak mari-mari, dilalah. Gusti Allah ngedukne rahmate liwat tanggane panjenengan, liwat dulure panjenengan. Akhire muh mbak obate iki lho, mbak solusine ngene, gak duwe kerjaan, berkahi silaturahmi. Gusti Allah ngedukne rahmate. Man wasolaha wasoltu, dilalah. Wah, butuh kerja apa? Aku iki duwe jaringan iki. Wes entuk. Dadi yang nek titik-titik musuhan, enek apa titik pegel, enek apa titik pegel kagetan. Waman koto aha batat tuhu. Nek tiang niku wau kok nyet medot nih seduluran batat tuhu, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan memutuskan saluran rahmat untuk orang tersebut. Dadi wong kuwi tambah tersiksa, tambah keloro loro. Naudzubillah min. Mugi-mugi tiang kali angkrik niki terus nyambung seduluran kanthi sae rukun. Ran mugi-mugi sedaya sukses dunia akhirat, bejo dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Terus barokah silaturahmi ingkang nomor kali napa? Tiang niku bakal bahagia nih wong sing disilaturahmi ni. Kadang nenek tanggane lara, iki nek wong ra gelem silaturahmi, kadang kusuk udon. Wah, iki sanuke sing ngekek, ngeneki kae. Sanuke aku disantet, sanuke nopo. Tapi engko nek wis silaturahmi cetok ngono ya wis beres. Kadang pegel, kowe dirasani kae, kowe dielek-elek kae. Tapi nek wis cetok, beres. Kaya sejarah halal bihalal niki, sejarah singkatnya halal bihalal. Dulu setelah kemerdekaan Indonesia, niki enek kelompok-kelompok sing kudu geger, kudu demo, kudu kudeta, kudu ge negara dhewe, kudu nopo. Barang ditempukne, dijak silaturahmi, dicetukne, dijak halal bihalal, dijak ngapuran-ngapuranan, langsung beres kabeh. Rukun kabeh. Lah awake dhewe ora tahu cetuk mek rus ning sosial media, wah kae dibiji ngene, wah kae ngene. Kaya ide jamane ndelok artis ngoten lho, Bu. Ning TV ngono kae lho. Wah, iki ngene iki paling, iki ngene iki ngene, iki ngene. Wah, iki ngene, wah iki tukang ngene wis mek ngoleh-ngolehi barang cetuk ngono mari kuwi muarem. Ya wis kaya jenengan cetuk gosip jam ngene lho. Iso molet-molet rada-rada iki. Lah mulakno barokah silaturahmi napa memasukkan kebahagiaan. Kaya niki wau kula tas teko ora ngaji wong wis guyu kuwi enek sing nangis gugluk barang. Mbok nyapa sikile kepide kancane paling. Nangis ning ngono. Barang ku nyapa? Lah iki barokah silaturahmi sing nomor loro. Sejalan kalian dawuhipun dadi dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqad warada fil khabar inna afdhalal a'mal idhalu surur al mukmin. Sampun disebutaken datang hadis-hadis niku, salah satu amal yang paling utama daripada amal-amal yang lain niki adalah idhalus surur, memasukkan kebahagiaan terhadap orang lain. Dilalah nek tanggane lara silaturahmi, piye larane jane apa ning boyo apa ning ndi, ora kok pak tanggane lara mah rujaan karep dirasani. Lah iya lho yu anjen yo kaya ngono kelakuane, paling sok mben yo mati. Lah mboten-mboten niku dijenguk di silaturahmi ini. Enek tanggane kena masalah silaturahmi jane ceritane piye, mbok meno aku iso bantu. Lah ngoten niku idhalus surur. Nek awake dhewe kuwi kok iso mlebokne kebahagiaan, insyaallah ganjarane luar biasa. Mugi-mugi wong kali angkrik sedaya bahagia barokah acara niki. Amin Allahumma amin. Lah bukti bahagiane iki ya delok ngene iki sing diutang sapa ora roh iki. Kabeh seneng mek mrenges kabeh ngeten niki. Barokah sing nomor telu napa nek wong niku gelem silaturahmi?
tiang niku bakal viral ning langit Gusti Allah. Jadi salah satu sarana jalur langit niku silaturahim. Sejalan kalian dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irhamu ahlal ardi yarhamukum ahlus sama. Nek jenengan gemati karo kiwa tengene panjenengan rukun gati, ora lok-lokan, enggak adu-adu, enggak elek-elekan. Jenengan dirasan-rasan malaikat, irhamu ahlul ardi yarhamukum ahlus sama. Ahlus sama niki nyeritane kabeh iki lho wong kali angkrik. Masyaallah, gematine karo kiwa tengene, ya Allah luar biasa. Jenengan viral ning penduduk langit. Lah wong nek viral ning penduduk langit nalikane munajat, nalikane donga, insyaallah dungane mustajabah. Malaikat-malaikat melok ngami, ngamini. Amin Allahumma. Amin. Yo bareng-bareng ngerok rahmati Gusti Allah. Nah, jawab Nabiullah Muhammad diangkat tangane sing dhuwur. Sing dodolan isih-isih, dodolan es daripada numplek kesamluk tangan lho. Ah, isih-isih enek wektune dhewe-dhewe mang wis. Nah. Ya wayah Nabiullah Muhammad diangkat sing dhuwur. Gerok rahmati Gusti Allah. Jenengan nek entuk rahmati Gusti Allah, mumet mikir utang insyaallah ndang lunas. Mumet mikir penyakit insyaallah penyakitin ndang waras. Mumet mikir bojone karaoke insyaallah ndang ijol ora-ora. Ya maksudnya insyaallah ndang mari. Pengin di anak mulai kok ini meteng. Nah. Amin. Wah, Allah mulamu ya bangga pengin meteng ya. Ya, payah Nabiullah Muhammad diangkat sing dhuwur ya. Nah, bareng iki duduk ini nek, mana Nabiullah Muhammad diangkat nek. Gua ya mau layaso diubani bareng ini ya. Nah, wis. Silaturahmi malih kuatah sangat. Akan melahirkan memori atau ingatan yang positif bagi orang mukmin yang mau terus menjaga silaturahmi tersebut. Jadi insya Allah hubungannya panggah api terus. Wah bien, aku tahu didungak nih ini, aku tahu diindir yang ngingetan, aku tahu diingetan nih. Lah niki kaya jenengan nalikane jik cilik ngoten niku lho. Jik cilik tahu dijak dolan ning omahe ibu iki apa budhe iki apa omahe Pak Lek iki, kok jenengan niku dilalah, disangoni, dilalah diopeni kendahar, dilalah nopo panggah kelingan sampai tuwek. Leres napa mboten? Aku biyen tahu dijak ibuku ning kono lho. Pokoke nek dolan ning kono omahe enek rambutane, omahe enek peleme, omahe enek nopo ne panggah kelingan. Akan menjadi memori yang positif. Tapi nek tiang niku titik-titik aja ning omahe kono, aja ning omahe kono. Wah, kebahaya. Lah ini. Nek ora silaturahmi akhire wong iki negatif eh pikirane. Mila monggo silaturahmine terus dijogo kanthi sae. Insyaallah uripe ade adem ayam, tentram lan makmur. Amin Allahumma. Amin. Terus yang paling luar biasa malih hikmah dari silaturahmi, hikmah ketika seseorang mukmin itu bertemu satu sama lain, niku nopo? Akan membuat iblis niku susah. Iblis niku lemes. Jadi rajane setan niku lemes tenan. Nek enek wong iki cethuk ngeten iki, opone sampe salaman, opone sampe ngapuran-ngapuranan, weh mumet. Iblis mumet tenan. Jadi wonten dawuh. Jadi nyeritakne tentang iblis. Dados wonten riwayat saking Wahab bin Munabbih. Niki nyeritakan dahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna iblisa alaihi laknatu yasihu fi kulli yaumin fi kulli yaumi aidin yasihu fi kulli yaumi aidin. Dadi dipun dawakan kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iblis sing dipun laknat Allah subhanahu wa ta'ala niki nek saben lebaran saben bodoh-bodoh ngeten ini jerit nangis gugu mantun niku faya cami ahlahu indahu dulur-dulure niku wong lumpuk enek iblis sing nangis jerit-jerit krana jenengan-jenengan ngene iki lho. Akhire iblis nangis guru-guru nusus-nusus bengok-bengok lah dulure teko kabeh dulure iblis niku wae enek apa sampean kok nangis gugu ngene iki enek apa mantun niku ditangeti iblis sing guru-guru lho ya sayidina man adzabaka sapa sing gareh awakmu iso ngamuk geru-geru kaya ngeten iki inan kasiruhu kene tak keprukane sirahe
Iblis kok nesu, kok enek iblis digawe nangis, wis iblis nangis pisan. Dulur-dulure nesu to wakoni kabeh. Sapa sing gawe sampean nangis ngene iki sapa? Kene tak keprukane, akhire jawabanipun iblis sing nangis niku wau napa? Fayaqulu la syai'a. Mboten enten napa-napa. Akan tetapi sing gawe aku nangis napa? Walakin Allah qad ghafara li hadhil ummah fi hadzal yaum. Aku ora trimo roh wong-wong di ngapura Gusti Allah kae lho. Uang-uang karo pengirane di ngapura, enek wong kali angkrik krana wong kuwi mang seduluran biyen mamane tukaran tak dukenek. Saiki malah rukun, malah guyub. Biyen mek krana pemilu, krana pilpres arep antang-antangan, saiki halal bihalal wong kali angkrik ora kena ditu. Sing wis ya wis. Lah akhire iblis niku ana apa langsung? Langsung nangis guguk krana nyapa uang niku nek gelem ngapuran-ngapuranan niki di ngapura karo Gusti Allah. Akhirnya langsung iblis sing nangis niku wau napa nginfo dulur-dulure diinfo fa'alaikum antushiluhum billadzati wasyahawati wasyarbil khamri hatta yumhidhumullah. Wis saiki wong-wong sing wis rukun, contoh kaya wong kali angkrik mali nglumpuk ngene iki nek rukun to banseri ya teko, pemudani ya teko, sing duwe-duwe sing nyengkuyung kaya Pak Nur ngeten iki, sing juragan ndok apa-apa ngene iki ya teko, jenengan-jenengan ya nyengkuyung, enek sing midi rukun kabeh. Sing diomong nek pengajian kok Gusti jam rawuhe jam pira, iki engko acarane jam pira. Wis kowe lawuh apa aku tak nggawa jajan aku nggawa apa rukun. Lah iblis niki enggak terima roh wong rukun ngeten iki. Langsung nek info dulure napa fa'alaikum antushiluhum billadzati wasyahawati wasyarbil khamri. Ayo diracuni sibukno wong-wong kuwi mang amprih wong kuwi mang kena syahwat amprih wong merbabu. Merbabu dari sini berapa jam? Dan merbabu gunung nggih merbabu apa merbabu sik iki ya yes, merbabu sik iki satu jam lumayan. Ah, sing kudung simer-simer. Ya iya. Wah nggih nek sedakoan, sinten mawon iki? Hamba Allah, wah Pak Lurah. Apian lurai. Sedakoan untuk jamaah ngaji bareng panitia penyelenggara. Iki panitiane cah lingkungane niki. Wah, ampuh. Acarane serame kok ngene. Nek amrah jadwal pirang taun iki? Boleh-boleh. Damel kula. Weh, matur suwun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Kami Pak Arlah nika kula kesempatannya kalau ini. Loh, nika nggih. Berarti ini keduanya kalau ini. Alhamdulillah, Gus. Ngapunten niki. Sami-sami. Matur nuwun niki Gus, anak kula sampun ketampi mondok teng Subhanulatan Gus. Alhamdulillah. Niku larene. Lho kok dereng balik ning pondok? Dereng sing ajeng masuk Gus, niki masuk SMP Gus. Masuk SMP pun mondok niku jos, alhamdulillah. Nuwun barokah doa Gus. Niku berangkat jam pinten, Bu Sri? Kula jam 6 saking griya. Merbabu nggih. Gunung Merbabu. Apa sing wau Gus? Apa sing tak sawang kok mobil mang ya? Kayak mang gunung apa ya? Ngarep mobil kemang lho Pak. Si Sumbing. Sumbing. Gunung Sumbing. Heeh, oh, apik ya modele. Gunung Sumbing lho Pak, aku mang apa ya gunung apa iki aku ya ngono. Oh Gunung Sumbing kemang nek Merbabu ngendi lho Pak? Mriko. Wetan, wetan Gus. Oh wetan. Nek jenengan teng ngablak nggih niku cekat caket. Mbok sik sok cedhap. Jenengan ya teko neh cian. Insyaallah Gus, mugi-mugi diparingi sehat. Amin. Ngendi omahe jenengan? Karo karo pertigaan kae ngendine? Ngaler, Gus. Ngaler kula niki, Gus. Ngaler pake spinarak, Gus. Ae dhewe iki wong lantas kok, Pak, menguasai. Ngaturi pinarak, Gus. Siap, siap. Dikeki apa ngene pinarak? Soto. Wah, wow, siap. Siap seneng aku kuwi. Pokok panas. Nggih. Karo sambele luman. Nggih. Bago soto ora panas kon tutup ae. Wis nyuwun doa, Gus. Kagem keluarga kula mugi-mugi diparingi sakinah mawaddah warahmah. Amin. Diparingi tentrem ayem. Amin. Dadi panjenengane diparingi keturutan Gus, diparingi slamet ing donya lan akhirat. Nggih, amin. Pokoke yo kuwi mang rukun karo tanggane aja gampang nesu. Nggih.
Arep dulu aja. Diparingi sehat, diparingi panjang umur. Ayo ketok sehat ya aku ya. Nggih. Nggih. Waras. Tak syukur, ganteng apa orang? Ganteng! Pol! Pol! Pol gantengnya, nge. Nah iya mbak-mbak ambek molet-molet ya. Aduh. Uang iso padet kayak gini-gini nyapo. Udah lo ya. Ini penasaran ini uang-uangnya. Ya kulapan. Ya ini ke jam berapa gimana? Jam 7 kurang seperempat. Oh. Kulau mbalap, Pol. Orang hutan ya gini, Mang? Mbak. Panas tapi. Panas, Pol. Jeneng teman-teman tuh pak, deh jeneng teman-teman awal tega aku, tak cukup pengen lah, deh ya Allah, tapi rasanya nopo busring kau seneng Gus, masya Allah. Kalau pengajian ini, lah seneng, semakin kau tambah istiqomah Gus. Amin amin, wis anak mondok wis api wis okay. Subhanallah ton jos, di Pak Lurah sudah kok Pak Heru ST-nya sudah kok, wes niki kau matur suwun jajane gue ber, pernah gini cakruk gue karo ngopi. Oke okay, Gus. Niku berani saking singkong Gus. Oh saking singkong. Kayak itu nih. Wong dalu kula le ndamel Gus. 4-5. Poh 2 dak. Nggih, ndak tak 12 no iki. Nggih, pun wau pun tilem. Wis mantep iki turu sik ae. Mun esbar tak kabari. Mboten Gus. Niki 500.000 sedakwan kok bolo-bolo. Matur suwun Gus. Heeh. Barokah Gus. Nggih, amin. Ya jelas barokah duwe kok. Ngaturi pinarak Gus. Nggih, mari iki. Jangan mulih banter. Tak mampir kok aku. Nggih, mohon ngaturi nuwun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kendang mangkat ning pondok anake. Salah telat kedendo semen kok. Keren. Ning mahku ya ngono. Telat balik ning pondok tak dendo pajiru. Kae dhewe ya. Kono sisi kono. Yo manut panitia jajah sing di. Rumahnya mana, Bu? Kemulan. Tempurane ngendi to, Nong? Wah, cedeke Borobudur. Wah, kidul Indomaret ya. Nggih, nggih, niku yo sing kacamatanan niku. Salam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Saya namanya Bu Atik dari Tempuran mau arah ke Purworejo Gus. Berapa jam dari sini? Ya sekitar kurang lebih 1 jam. 1 jam. Berangkat jam berapa tadi? Tadi sekitar jam 7 Gus. Jam 7 pagi? Yeah. Padahal tahu kalau acaranya sore? Tahu Gus, jam 1 tahu kalau habis sholat duhur jam 1 nan ini saya sudah berangkat tadi jam 7. Ini pertama kali ya? Iya. Wonten Magelang Gus Idam pertama kali. Alhamdulillah bisa ketemu sama Gus Idam. Wah, aku ingat Magelang. Eh, Gus. Ah. Oh. Pertama kali toh kula ning Magelang. Gek, oh, Gus. Lali aku ya. Jenengan ngeten iki pertama kali cetok kula iki. Bunyi Gus. Bunyi Bang awak tuh. Iya. Nggih, Gus. Napa niku pertama kali maaf Gus nyuwun ngapunten saestu. Napa? Minta hadiah Fatihah Gus. Buat siapa? Buat suami saya. Meninggal? Iya. Nggih. Namanya siapa? Pak Nafiuddin. Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sudah lama tak Bu? Sudah 2 tahun ini Gus. 2 tahun, dereng 1000 harinya berarti? Iya dereng Gus. Anaknya berapa jenengan? Saya 2 Gus. 2, Masya Allah, Alhamdulillah. Lah ini tadi berangkat sama siapa? Sendiri Gus, soalnya anaknya enggak di rumah, ada acara. Apa motivasi ini? Kok aduh-aduh pengen makan? Pokoknya nyuwun barokah Gus Idam, nyuwun hadiah Fatihah kagem suami saya. Nggih, alhamdulillah. Pun kula Fatihai wau. Matur suwun nggih, Gus. Niki mungkin berarti pulang sendiri? Nggih, Gus. Wong ngantos-antos lho. Nggih. Rondo. Ora. Gus, sampun muni rondo, Gus. Gus, mau single mam ngonten Gus, rondo, Gus. Single mam. Oh, nggih. Biar keren sedikit, Gus. Single mam, Gus. Mari nangis guyu-guyu lah. Ih, berkah silaturahmi ngene iki, nggih to. Wong susah ra sida su. Susah, nggih, sing bahagia, tenang. Nggih, Gus. Saya suka live kok, Gus. Tiap malam
Selasa sama malam Jumat. Senin iki live meh. Okay. Insyaallah. Sing ngapunten dereng saged wonten Blitar, Gus. Mboten napa-napa, ruwami pisan okay. Kono ning omahe. Nggih, siap, Gus. Siap, siap. Omahmu met ra iso metu aku. Nggih, nggih. Omah koyo arep ambruk. Wah, wong tenan ning omahku lho, bendina sakmene iki. Bendina. Tapi ora apa-apa kadang kala dolan rono. Tak toto titik. Nggih, Gus. Insyaallah. Nggih umat-umat. Ji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu, songo, piro? Ji, loro. Pito ngato say. Lo bujune gak enek lo pak. Jenengan bujune utuh no, ora sameri, bujumu urip no. Eh? Nyapa? Matur suwun Gus, mugi-mugi barokah. Gus sing kula dongaken mugi mugi sehat walafiat, nyarian. Ning dilakoni sehat geneng. Sehat dunia akhirat. Dunia akhirat. Siap. Matur suwun nggih Gus, matur suwun ning nira, matur suwun dawuhan. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selawatan sik yo, hadirin gen kangge. Selawatan apa? Apa iki Idul Fitri apa to, Dul? Gala-gala ya. Cek. Ken happy ya lah. Di. Ken seneng kabeh. Cek sanggup lagi. Kesel lah punan. Nanti bang kabar ana sing nyuting di genter bang. Kon metu meh. Tuwala lah ya. Tongsis sih karpe tongsis. Karpe tongsis. Ya, sama lagi. Sing tampil. Cu. Lagi nek Mas Danu barang ayo. Apa sembarang saksir. Sallallahu alal Nabi Muhammad. Allahumma sholli ali. Oh, jangan terkira itu segala galak-galak.
Yeah.
Muhammad. Amin. Alhamdulillah kabeh seneng happy. Wes alhamdulillah. Luar biasa. Niki nek sing masyarakat mriki sing pundi jajal? Sing wong kene. Iki panitia sing mak-mak iki enak ora? Sing omahe sekitar kene. Wah iki wong kudu wong kene kabeh. Oh, sing jogetan sing bunga-bunga sampe macak runo-runo enak limang. Mriki, nomor daya. Wah, nomor tamu sakmene. Jenengan pun di daleme. Kacuran. Iki lho sing rada seger iki lemu iki. Iki mang wis happy ket mang jenengan Bu jajal tak sangoni. Cek isik kok iki sangune. Wah, pun alon-alon. Ilah, ayo abot. Oh, kram sih gile, beyo, beleng. Yes, iki. Yes. Sampai ipet-ipet ipute ketok cili. Oke, sik gendenan nih korien, sing simmer-simmer. Simmer-simmer sik. Ngene santai ya. Wes seneng aku ning daerah kene. Suwantai ngono lho. Pokoke nek wong nyuting gepring wimang lho. Cocok aku. Jimijip. Dadi karepe jimijip, besok media aku tak akan gebring ya. Niki jare ngono. Niki urung urip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah, Masya Allah Gus Idam, kula ngefan bakal jenengan. Namanya siapa, Bu? Yen pangapunten ngene nila, kula Musarofa. Baik ya, Pak Ening, ya cemburu nih arung jenengan. Boten babar blas. Bu Musarofa, dalemnya pundi? Kula sambak, kajoran. Kajoran. Kula rene Pak Ferry. Wah, kepala puskesmas, nggih. Nggih. Niki pasien yang jenengan. Nggih. Pasiennya Pak Ferry. Pasiennya Pak Ferry. Bu siapa, Mang? Bu Sarofa. Bu Sarofa, kajoran dari sini berapa menit tuh? Perempatnya ke sini sama siapa Bu Sarofa? Ada teman iki, Besti. Wah, Besti. Wah, di Besti bareng koyo umur 12 tahun ya. ampun salah kulupen Mbak-mbak lho, Gus. Wopun gak ada putu. Sampun. Putrane pinten? Sekawan. Wah, produktif sekali. Alhamdulillah rajin-rajin bagus. Niki jenengan pertama kali panggil kula. Nggih. Alhamdulillah pertama kali nenek te YouTube amben dinten, Gus. Ben dino. Ngewangi masak barang. Nggih lah. Ngrungokne napa Bu ngoten iki sing dipenyo. Ayo pokoke werni-werni lah kumplitan pokoke lah. Oh, ya ngapa bisa ta? Kula ngantos dredeg niki lho, Gus, kepanggil jenengan. Kram. Mboten kok kram.
neng derdek niki. Oh, nek kerap kabupaten beban. Boten kabupaten kram. Kula kan pun diewes-ewes kali Pak Ferry niku lho, Gus. Wah, diewes-ewes kapan karo Pak Ferry iki? Ngori Bu Sarofa, alhamdulillah keng kajuran masyaallah pertama kali. Berarti niki kata sing seneng nggih. Iyalah. Semoga-moga dikai kesempatan iso ning Magelang malih. Amin. Kapan-kapan gitu. Mungkin iso mriki malih kapan-kapan. Malih jadwalku adem peyek. Sampai rong ewu selawe. Ya esuk ditata neh ngono lho. Kula nggih ngenjen tak suwan mriko ah. Pengen teng griya kula. Nggih teng Karanggayam. Lah nyapa kok pengen mriko, Bu? Nggih kula langsung suwan mriko to. Nyuwun barokah abahe niku lah. Abah sinten? Nggih, abah jenengan. Abah Agus Muhammad Iqdam Khalid. Aku cocok cetok wong ngene-ngene iki lho, Pak. Kali ajeng kepanggil natural. Wong ini ki natural ora di setting tenan. Nggih lah, mosok settingan barang. Kula kan kepanggil sepisan kali niki. Kali jenengan kepanggil sepisan. Wonten iki nyandemeni napa? Wong aku ya omong ya. Mati mumet lajeng matur niku kepripun niki? Aku gredeg niki lho. Kejam pinten lenggah nang mriku? Mau ke jambi itu, jambi itu bun. Nek ini lo bun. Mare ya besti lah. Jambi itu bun. Kulau sekeng giri ya pukul 7, Gus. Pukul 7? Isu? Nge. Mata nih bun. Ini ngambil di bundane niki. Nah. Pake dugi meriki, mampir makan. Ini dijelok bun. Terus bundane ini nyelok te. Uang saiki kemajuan jambi. Buntelan mau tanjuan, Gus. Ampun. Ini udah dosa. Nggih, Pancasila tak sik apal, Bu? Apal insyaallah. Coba. Nek mboten kemumet kalih jenengan kok dadine. Ora yo kepripun iki? Nggih. Pancasila. Ya. Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Siap. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Alhamdulillah. Nian guru. Pak Ferry ini kula mboten. Usaha Pak Guru. Mboten. Kegiatane di rumah napa? Kula niku napa nggih? Maem. Di rumah kegiatannya apa? Mboten kula niku teng peken, Gus. Sadiane napa? Sadiane lompong kali. Oh, senenganku kuwi. Tesin, napa niku lah ijo-ijo niku lah, Gus. Oh, pokoke ijo-ijo, ramban-ramban. Nggih. Rambanan. Wong nggih pun ngoten niki damel tambah modal. Walah nggih. Muga-muga duwite barokah niku enek. Amin. Sudah bae Pak Heru enek, Pak Lurah enek, panitia enten. Nggih, matur suwun sanget, Gus. Kae kabeh. Mugi-mugi nggih sehat suwan mriku. Amin, amin, amin. Mugi-mugi nggih cethuk. Nggih. Kadang nek kula pas kawasel ngono kadang enek tamu ya rada nesu. Lah nggih mengke muga-muga ya pas dangan, pas penak merenges ngono. Ji. Amin. Tapi kula matur suwun panitiane mriki luar biasa. Ora enek wong sitoke salaman iki, Pak. Dadi ketko mobil biasane nggih kula niku nek acara metu ka mobil, wah mbok-mboki wis pencak dor kabeh. Weng, weng, weng. Nek niki wae kabeh meneng, gak enek sing salaman. Dadi sehat. Enek kula nek kecetuk jenengan malah gemes kok ajeng. Lah iki. Lah iki. Konsepe piye lho iki, ya? Nggih lah. Konsepe piye? Gumes ngono, mentala ya. Ji, loro, telu, papat, limo, 500 ya Bu Sarofa. Oke. Matur suwun sanget, Gus. Kok nganti mumet aja maturke kepripun iki? Heeh, aja mumet. Wes, mugi-mugi sehat. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Bun. Piye, Bun? Guys, nek sing rabi hitam ini yang di atas ini rumahnya mana? Ah, cedek ra apa-apa wis sing rabi ireng iki jajal yo, duwite isik kok. Mboten ana apa Pak Lurah? Mari iki gek bareng kok. Cek-cek rabi ireng, hati-hati Bu, mengke malik nglebeki kancane. Beh. Ijen medan pengajiane iki ekstrim lho iki. Beh iki. Iki mang di drone barang apik ya iki. Wae kapan-kapan nek sing ndur genteng barang ngono lho wae. Pokoke ora keju ya wong kaya ngene. Masyaallah. Ya Allah. Sekrono Kanjeng Nabi iki. Salam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Bu Sriati. Bu Sriati, rumahnya mana Bu Sri? Candi Mulyo. Candi Mulyo berapa menit dari sini? 1 jam. Oh, bawah. Ke bawah. Ya. Kesini sama siapa Bu Sri?
Kemonaan. Oh, kemonaan. Naik beda motor. Nyampe sini jam? Jam 9. Pagi. Ya. Langsung duduk di situ. Ya. Wah. Ngapling-ngapling kayak ngono. Ini pertama kali juga ketemu saya. Iya. Kenapa kok mau ingin cetuk ini? Saya ngefans sama Gus Idam. Beh, iki bahaya iki. Ngefans apa Bu ngoten niku? Ya, pokoknya apa ya? Aku sering nonton di YouTube-YouTube itu lho. Wis subscribe apa urung? Apa? Sudah di-subscribe apa belum? Ya. Oh, sudah dijempol apa belum? Kalau bisa ya di-subscribe, dijempol, digejoh-gejoh layarnya. Dikejar-kejar layarnya ya guys ya. Guys, saya mau minta doa. Anak saya mau masuk ke pondok pesantren Sunan Pandanaran. Alhamdulillah. Ya. Anak yang nomor berapa itu? Yang nomor 3. Putranya berapa semua? 3. Oh, nggih. Ya, ini yang terakhir. Bagus. Pokoknya wong Magelang anaknya kabeh pondok ning ngono wis top, Magelang aman, Pak. Ya. Dalam anaknya yang mondok nyinan, nggih bagus bos, pokoknya gaya anak mondok, gaya anak mondok, gaya anak mondok, ngono Pak. Lho tenan, kok Magelang iki bakal muncul pemimpin-pemimpin gede tenan. Pokok mondok ngaji nggih to. Doakan jali. Ya, Gus. Nggih kula dongakne. Kerasan. Amin, kerasan. Yang solihah. Nggih, pokoke njenengan dungane kudu top istiqomah. Nggih. Dungane ibu niku paling jos. Nggih. Gus Idam niku iso koyo ngene ya karena ibuke. Jimat kula ibu kula niku. Oh, wah kok kenal ya, nyairit-nyairit bareng, kok tahu cetukan yang pasar ya. Ya wes, Bu Sri, ya. Bu Sri tak kenal apa, sholawat apa yang ngapal jenengan Bu Sri? Sholawat Nabi. Sholawat Nabi, lah iya, ya sholawat semuanya sholawat Nabi. Bun, gimana dong bun, bun? Gimana tuh onti ini? Ayo, sholawat apa? Apa nariyah, apa tibil kulub, apa sholawat badar? Selamat apa Bu? Selamat Jibril. Selamat Jibril. Gala-gala untuk sholawat, beh. Alamatnya mama ya, Gus. Pokok sidan alamatnya anak soleh, yo, aku diiringi hadroh ya. Yo, dang, tarik. Alamatnya anak soleh iku papat batanimu. Pinter novel. Pun wis mesakne Bu Sri malah kram kok malah repot kanker iku. Wassalamualaikum. Lho lho lho. Sik wong disangoni kok. Ni sangu keng Pak Lurah, keng panitia, keng Pak Heru barang. Pun niki 500.000. Ji loro telu papat. Ya matur nuwun, Gus. Mugi-mugi. Iya, sami-sami. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi Gus Idam paringi sehat nggih, Gus. Amin. Amin. Pun dibalekne mengke nggih. Oh, nggih. Pun mengke malih nggih. Engko malah mek gur nyangoni ora sida ngaji. Sing paling penting saka pengajian iki wau kan nek disru to niku wau enek wong boro budur teko kene niku enten mriko nggihan. Boro budur wong atuh wong esor. Ngeten iki guyub dadi sitok hawane yo adem. Panas wau lho. Awan panas to wau. Krono bareng-bareng malih dadi ora panas, ya Allah dadi adem. Krono pengajian dadi adem. Mila kerukunan sing enek ning Magelang niki, kerukunan ning kecamatan apa niki wau?
kali angkrik niki wau desa Ngendrokilo niki Ngendrokilo desa Ngendrokilo niki monggo dijogo nom-nomane semangat ngene pengajian niki ora biasa lho cah nom-nomi biasane ya dangdut no bos nggih to delok bokong demenane lah niki kok malah pengajian niki masyaallah muga-muga sone ya tambah barokah. Muga-muga arek nom-nom niki rezekine ya lancar. Sing rum cethuk judune muga-muga cethuk judune sing salihah. Enggak menyakiti. Sing wis rumah tangga muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Enom tuwek sugih mlarat duwe ora duwe wis mlumpuk dadi sitok masyaallah rukun. Lah mila kerukunan iki aja sampe diputusne. Sejalan kalian dawuhipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min dzambin ajdaru ayu ajilallahu li sahibihil uqubah fit dunya ma'ama yadakhiru lahu fil akhirah. Tidak ada suatu dosa yang lebih pantas Allah percepat siksaannya di dunia bagi pelakunya selain siksa yang Allah siapkan juga di akhirat. Dadi orenek dosa, orenek siksaan yang Allah lebih percepat ning dunia dan juga Allah juga menyiapkan siksaan di akhirat kelak. Ini bagi siapa? Minal bagi wa qati'atir rahim. Minal bagi wa qati'atir rahim. Yakni bagi seseorang yang memutuskan kekerabatan. Mulakno nek nesu karo wong aja nemen-nemen. Aja gampang mek gur ngetalase klerune wong tanpa mengakui kesalahannya sendiri. Paham? Sing dieling-elingi mek klerune wong enek nglarani tapi kemanfaatane wong ora tau dielinge eling wong niku mesti duwe enek salah ya enek apike dadi ya diunggahne didukne ngoten lho nggih aja sampe pegel taunan apa nek masalah pilihan beda pilihan pun mboten penting nggih jenengan mengke kecilik nek tukaran pokoke kudu rukun wis ora usah kenek diduwae dhewe nggih. Sing wayahe ning masjid ya ning masjid wayahe nyambut gawe pun muga-muga desa Ngendrokilo kali angkrik niki tambah barokah. Amin Allahumma amin. Go keranten niki pun dalu biasane teng akhir pengaosan kula niki kula jak istighfar. Salah satu fadilahipun istighfar ngrontok ne dosa-dosane awake dhewe. Lah awake dhewe kan Ramadan wis poso. Iki wis halal bihalal. Mari kuwi barokah ngaji, barokah istighfar insyaallah luntur kabeh mengke enteng awake nggih. Lah mengke mari istighfar selawat burdah, ngoten nggih. Ha nah, insyaallah mantun niku mengke tak kei wekdal donga ning atine dhewe-dhewe. Jangan mantep, jangan yakin insyaallah donga ning jenengan sore niki diijabah kali Allah. Ngoten nggih sing duwe hajat mengke njaluk ning Gusti Allah, ngoten nggih. Wis monggo ditata atine, ditata manae. Sing rumangsa duwe dosa akeh, nek iso ya rumangsa. Aja sampe enek sing duwe rumangsa bener, rumangsa wis resik, ampun ngantos. Monggo ditata atine, kita yakin kita ini adalah orang yang dolim terhadap diri kita sendiri dan terkadang kita mendolimi orang lain. Sing rumangsa sugih, rumangsa pinter diselehne atine kabeh, nggih. Monggo ditata atine, bareng-bareng aja enek sing menang, bareng-bareng. Astaghfirullah Rabbal ya Allah minal astaghfirullah Rabbal astal minal maula ya salli wa lim Habibu
Ya Rasulullah, ya Muhammad Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina suratul mustaqim. Suratul ladhina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim. Waladdolin. Amin. Saat teringipun kula wasaken doa, monggo panjenengan sedaya ndonga di dalam hati masing-masing wonten manahipun piyambak-piyambak nyan yakin yan mantep donga panjenengan sonten punika diijabah dening Allah. Nyan awali bismillah kalian selawat bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Damel sang wangsul sadering kula dongakne kula ijazahi jenengan nek pengin selamat saka siksa kubur. Lek pengin rezekine lancar, didohne saka kefikiran. Insya Allah duit-duit terus, insya Allah golek sandang pangan gampang. Niki nek pengin ngoten niku saben dina maca la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Niki diwaca ping 100. Ben dina wektune nyumanggakaken panjenengan, pomo kulinane bar dhuhur ya bar dhuhur terus. Sing istiqomah la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Mengke sing kesatus, sing hitungan kesatus ditutup Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil. Amin. Insyaallah amanan minal fakri, aman saka kefakiran. Lan nalikane jenengan pun sida insyaallah didohne saka siksa
kubur lan insya Allah menawi sampun diantara baina neraka kalih surga insya Allah lawang surga buka meblak kangge panjenengan. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh ahli surga kabeh. Amin Allahumma amin. Lirito ilah wa syafaati Rasulullah karomatil auliya wa maunatil ulama. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka afwa wal afiyah wal mu'afadat da'imah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma habib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasidin. Allahumma rzuqna taqwa wal istiqomah wa husnal khatimah. Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiban min haitsu la yahtasib ya Allah. Allahumma sallim min afadid dunya wal akhirah. Allahumma sallim dunyana wa akhiratana ya Allah. Ya Allah mugi-mugi sedaya jamaah ingkang hadir pinaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang kathah barokah, kesehatan lahir batin, keluarga ingkang barokah, keturunan ingkang minas solihin, ahli ilmi wa ahli khair. Ya Allah mugi-mugi majelis punika majelis ingkang panjenengan rahmati ya Allah. Mugi-mugi majelis punika majelis ingkang panjenengan ridhoi ya Allah. Ya Allah mugi-mugi desa mriki tambah makmur, kecamatan Kali Anggrek mugi-mugi tambah makmur, Kabupaten Magelang mugi-mugi tambah makmur ya Allah. Allahumma rzuqna taqwa wal istiqomah wa husnal khatimah. Ya Allah, Allahumma yasir ziyaratal Makkah wal Madinah marratan ba'da marrah bisihah wal afiyah ma'assalamah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubalighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kula nyuwun tulung wangsule ingkang tertib ngantos-ngantos mugi-mugi selamat lan beto berkah ingkang kathah. Saking kula cekap semanten ngapunten ingkang kathah. Wal 'afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.